Mangane disori kecap karo lawane dadar jagung. Jan nikmat tenan. Halo Cah, balik meneh ning konten masak Mbak Titin ya. Iya ya Cah, dino iki ceritane ape masak lodeh bung. Bung iki aku sing jupuk tapi mbokku sing bagian ngirisi utawa ngerajak. Krana bunge akeh iki engko masake ape tak bagi loro karo mbokku. Nek mbokku ngirise tipis kaya ngene, kowe nek ngiris model piye Cah? Tak persingkat ae iki bunge wis tak godhog, lan wis tak siapno bahane kabeh. Iki tak sepilno bumbu lodehku ya Cah. Ana bawang, brambang, jahe, kencur, ketumbar, jinten, kunir, kemiri, karo godhong jeruk. Lan iki lombok irisan karo cikalane. Ayo let's go masak, tumpangno omprenge. Kok ilengo sithik gawe gongso lombok brambange. Oseng-oseng nganti setengah malem utawa setengah layu nek basa Indonesia. Bar ngono langsung sok grojok, santen setengah sik ya. Terus jegurno pisan bung sing wis godhokan iki mang ya. Bumbune jegurno pisan aja lali. Aja sampe kari. Bumbune dikoreti nggo himan Cah. Ya ngene iki Cah, nek kunjangan lodeh bumbune tak gongso sik langsung tak jegurno kaya ngene, tambah salam laos ya, nggo pelengkape aja lali. Engko nek ana wong komen, "Mbak, kene kok gak mbok gongso sik?" Ya aku nek biasane jangan kaya ngene, Cah. Nek kowe kepengin model kaya nggonku, ya jajal masak. Wis tak sepilno bumbune lho ya. Iki mang bumbu perasane uyah gula micin Royco ditambahi ladaku, aja sampe kari ben ana rasane. Ben tambah suwedep, iki aku duwe iwak P1 tak jegurno ae, ge. Sedep-sedepan. Jangan bungku wis umum guduk wis mateng. Dan gage tak junjung genting goreng bakwan jagung nggo lawane. Bakwan jagung iki mono requestane Mas Bojo ya Cah. Nek kowe ape gawe lawan liyane ya ora apa-apa, tergantung seleramu. Lawane wis tak walik, wis mateng kabeh, langsung tak entas ae kondur wajan. Jangan karo lawanku wis mateng. Ayo ndang mek sego. Lho Cah, aku wis ngeler sego ning piring, langsung tak sori jangan ae. Nek kowe tim sing piye Cah? Nek mangan sego jangan iku jengane agung apa saiki? Nek aku ya seneng jangan agung. Mangan jangan lodeh bung iki ora afdol nek ora dikeki kecap. Iki wis kebiasaanku nek mangan jangan lodeh tak kei kecap kaya ngene Cah. Kowe tau njajal tau urung Cah? Iki enak lho, jajali ya. Aku tak mangan sik ya Cah, sesuk kowe gawe dhewe ya nek kepengin.